Matur nuwun matur thank you untuk Anda semuanya. Kekleh community. Roni Audio. Iya. Zo, gosan, gosan. Iya. Sayangku sing ayu dhewe ora apa bakal tak usahake utarake seisi bumi nggo kowe sing tenan ojo kuwate. LM Production juga dulu ya, ada Audio Production Fajar Cantika, Paris Player Multimedia Official. Yo Yo, tulahku tembus tekan bayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Ora bakal cukup lautan masih, ukir indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso ente ewunan lagu nyeritake ketene rasa sayangku. Sing tenan ojo kuwatir sayangku, kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal mundur. luar biasa ada semuanya bareng-bareng tentunya. You Arista. Yo Arisa nada. Kekleh community luar biasa. LM Production terima kasih. PSM Multimedia. Ya bro. Sing tenan ojo kuwatir sayangku, kowe ra iso disetir.
suara tangismu. Orang bakal cukup lautan mangsi. Nukir endah ayumu koyo widodari. Mungkin iso ente ewunan aku nyeritake dene rasa sayangku. Orang bakal cukup lautan mangsi.